waduh jodobong bangan kedua ini lagi weh anginnya pikir mabur ini jangan ending tenan lur nago kertas lur. Bersama di Eko New Official tentunya masih tentang layang-layang naga. Ini masih di area Tegalayang ini, di depan saya ada layang-layang naga mungil mini, wes pokoknya cilik dewi ngono lur. Ini untuk dindingnya barang lur iki terbuat dari kertas iki jare lur. Nah, lebih lanjut nanti kita tanya-tanya sama sing ngunduh lur iki. Ini full kertas lur. Eh, Dik. Dari pelayan mana ini? Dari pelayan mana? Nanti? Puron. Puron. Wah, tabone Mas Anpro iki. Ya ta? Ini namanya apa, Dik? Purone jenenge. Purone jenenge. Ya, ini diameter berapa? 30 berapa keping? Wah, kepalanya 30 keping. Lali. Berapa? DM 20. Gua kepala DM 20 sing nganu DM-e slawe. Ini dengan dek siapa ini namanya? Kenalan dulu. Yaki. Terus sih. Ini. Nih, ini. Bilang. Bilang. Pi. Panji. Panji koncane kan? Masker. Hanu. Hanu. Sing mburi dhe sapa kae? Dani. Dani lur iki. Iki terbuat dari apa Mas? Ndok sik kepalane. Hah? Iki mpring, mpring karo mpring. Heeh. Ini rangkane bambu ya lur ya. Kertas anu ya. Kertas apa Mas iki? Kado ya. Kertas kado. Wis iki lur, iki kanggo ngadu pacare Mas dundon ning kene. Kado. Oke. Iki rambute lur, cepri-nyepri iki. Dari Seponati. Terus dari Seponati kepingane dari kertas minyak iki lur. Apa? Minyak. Kertas minyak iki lur. Wah, nggo kertas iki lur iki. Full bambu Mas. Full bambu. Wis full bambu ternyata lur iki. Kepingannya sama kadene full bambu terus katanya tali roncenge nggo tampar lur iki, tampare cilik iki lur. Wah, iki full bambu lur. Kuwi bolong-bolong barang ora bolong-bolong lur. Lah iki tetep iso mabur lur iki lur. Eh ora coklat barang. Hah? Habis 50.000. Waduh lur iki jan anggaran 50.000 wis etokno gogongan iki lur. Wah, do pengen ta lur? Wus lho. Mantep teman-teman. Sik le nguburke Mas. Waduh di review sik. Wah iki, iki memang gawe ra iki. Ora, lah sing gawe sapa? Sik ndi? Sik kambi uren. Wah, kowe dadi gak dhewe kae. Wah, ana buntute ndi iki buntute? Wus. Kaeno. Kaos lur. Yo. Iki delok le mabur lur. Ayo delok le mabur lur. Kok ngopo naga kertas iki lur? Palangane bambu. Ragil. Ben anu ijet. Eh, kok sik iki le tuku nganu po iki nganu niki? Tuku gone manuk kae tu. Salong aku manuk. Nu salong gurungan manuk lur. Wah. Rujen manuk lur iki ya kita lihat lur. Mabure kok ngopo lur? Wis ya mabur bola lur iki padahal kok kertas lur. Aduh jane sis. Lho. Sik ngundho. Aja dua-dua sik. Kok ndak kabur kowe? Akhire gedhe tenan sik. Lur, iki lur wis. Ada klinik-kliniknya. Ada klunung lur. Lah iki wong mancing digondol iwak jenenge klinik-kliniknya lur. Palanya apa? Iki sing gawe ndase sapa iki? Koe Yohan, kabeh koe dhewe. Ini yang bikin. Salong karo. Bukan sapa? Lah bibu juga wah, lah iki de kreativitasnya tinggi iki lur. Bocil-bocil iki lur terangane. Lur, pakai. Budut, lur. Iki medun meneh lur ya. Pupung isik medun ini lur. Pokoke aku rong tutuk ndelok ndase iki. Iki lur. Kurungan burung itu. Rujen manuk. Jeruji. Jeruji sangkar. Kertas to lur jan wis. Wah ngasih poklek-poklek kok ngene lur rong ditukokke meneh iki. Wah. Jane es iki. Satirnya atau palangannya ini empal, hilang pada hilang. Nah, kemudian los. Los ora? Los. Wah, iki lho buri kalau budut. Ha iki lho nang Tegalayang ini iki lur. Iki nggo ngunduh sik kepenak lur. Durung ditanduri karo sik do ndel sawah, mergane banyune rung ono lur. Ngenteni musim udan. Lah iki sik do ngunduh nang kene mesti do seneng mergane jembar nggone kepenak padang to. Iki sik lemu-lemu iki kabeh lemu ya nek ngunduh karo madang sik mau. Wes madang kowe madang kan. Main kuat.
Iki dua gawe nogo meneh ra iki rencanane. Hah, tenane. Wis gawe niko. Wis rencana apa wis gawe? Wis rencana. Wis gawe meneh lur iki nambah koleksi jebule lur. Besok harga di Emiro sih besok. 30 wis arep nangkep ping. Wah, sak dadine lur, wis ya. Pokoke anggarane piro sesuk? Anggarane. Anggarane. Sesuk di budget piro? Mak iki antek 50.000. Nek sesuk entek piro arepan? 200? 300. 300 lur. Wah, semua iki jan wis do nekat kabeh iki modalnya saka 50.000 dari 300.000 iki lur jan wis. Teh konceng duwe genti iki lur. Wah, jan wis. Iki kertas minyak apa kertas iki tuku nendi? Ning Gudegan. Gudegan ning ndi? Lor Puron. Kidul Puron. Wah, iki lur jan. Rangkane iki lur, kowe ndeloko iki lur. Simpel lur. Wah, ana jahite barang iki. Lur. Dine selang barang mergane dienggo nganu tampare lur. Iki lur, rambute iki. Iki karpet. Karpet. Anu, timake kloso kae. Wah, dulang kok golek mamake piye iki. Wah, jan iki alise nyeprik-nyeprik lur iki jan. Yes. Wah, di donara. Wes, penerbangan kedua iki lur iki. Wah. Angine piki-piki-piki mabur iki. Jan ending tenan lur, nago kertas lur. Helikoptere medun lho, Mas. Hai, budut meneh. Le ronce dironce ulang. Wah, dobong, waduh aja dobong. Weh, nago legend. Ajare le benar gawe meneh. DM-e piro arpan? Ala mong 30 ki harga pirang keping? 1 sampe keping. Wah, jan ngeri tenan lur. Iki nganu lur, nagone iki gandeng ya wis nojo legend iki dadi tuwa to lur cilik tuwa iki lur nagone iki. Umur piro dek iki, Dek? Jare nek. Oh, jaman lain. Ayo setahun wis ono iki. Waduh, lah iki ngasek rambuté wis lemes-lemes kae. Mergo setahun muncul lur. Lho. Lah ta lur, jane terbang. Terbang melayang lur iki. Wah, sin pokoke do nekat kabeh iki, los kabeh bocah iki. Lho lur. Tampare wis dawa lur kaya ngundho bapangan kae lho, kaya duntel kan ngono kae lho lur. Wis, wis. Lah geduren cilik mah kaya ular engko. Ha bener ini wae. Oke lur, cukup sekian dulu layang-layang naga ini dari ngendi iki mau ya Puron ya. Dari Puron nagane ya aku jenenge rong reti lur mau ngopo jenenge ya. Pokoke naga legend wae lur. Iki dundone Tegalayang. Oke, salam satu langit, salam langit biru. Matur nuwun.